Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra, sugeng pepanggihan ing piwulang basa Jawa kanthi materi parama sastra lan kagunan basa. Dene parama sastra ingkang badhe kaandharake yaiku babagan ayahane tembung utawa jabatan kalimat. Ayahane tembung utawa jabatan kalimat iku ngudari ukara adhedhasar jejer, wasesa, lesan lan katrangan. Jejer padha karo subyek, wasesa predikat, lesan objek, katrangan keterangan. Dene tuladha ing ukara, siswaku nulis, siswaku jejer nulis wasesa. Adikku makani iwak, adikku jejer makani wasesa iwak lesan. Ibu mundhut beras ana pasar. Ibu jejer mundhut wasesa beras lesan ana pasar katrangan. Para putra, saiki ngancik materi babagan jinising katrangan. Jinising katerangan iku ana maneka warna. Dene ing piwulangan iki ingkang badhe kaandharake ing antarane setunggal katerangan titimangsa utawa wayah. Tuladha, wingi aku menyang Sragen, wingi katerangan wayah. Nalika isih cilik aku dolanan ana sawah. Nalika isih cilik katerangan wayah. Aku mangkat sekolah jam 6 isuk. Jam 6 isuk katerangan wayah. Jinising katerangan sing nomer loro yaiku katerangan panggonan utawa katerangan papan. Tuladha, aku kuliah ing Surakarta. Ing Surakarta katerangan panggonan. Adikku nggarap tugas ana ngemper. Ana ngemper katerangan panggonan. Siswaku maca buku ing perpustakaan. Ing perpustakaan katerangan panggonan. Jinising katerangan sing angka 3 yaiku katerangan kaanan utawa keterangan keadaan. Tuladha, Tawangmangu hawane adem banget katerangan kahanan. Adikku anggone guyu kepingkel-pingkel katerangan kahanan. Omahe Simbah latare jembar banget katerangan kahanan. Jinising katerangan sing angka 4 yaiku keterangan sebab utawa katerangan lantaran. Tuladhane, aku ora mlebu sekolah amarga lara. Amarga lara katerangan sebab. Adikku nggawa payung amarga langite mendung. Amarga langite mendung katerangan sebab. Bocah kuwi nangis amarga diladaki kancane. Amarga diladaki kancane katerangan sebab. Titikane katerangan sebab biasane nganggo tembung amarga. Jinising katerangan sing nomer 5 yaiku katerangan akibat. Tuladha, siswaku sregep sinau mulane pinter-pinter. Mulane pinter-pinter katerangan akibat. Bocah kuwi jujur. Mulane ditresnani kanca-kancane. Mulane ditresnani kanca-kancane katerangan akibat. Mase bocah kuwi sabar, mula disenengi adine. Mula disenengi adine katerangan akibat. Jinising katerangan sing nomer 6 yaiku katerangan
maksud utawa sedya. Tuladha, para siswa kudu sregep supaya pinter. Supaya pinter iku katrangan maksud utawa sedya. Aku mangkat sekolah isuk supaya ora telat. Supaya ora telat katrangan sedya utawa maksud. Aku kudu lembur supaya gaweanku rampung. Supaya gaweanku rampung katrangan maksud utawa sedya. Jinising katrangan sing nomer 7 yaiku keterangan alat utawa piranti. Tuladhane, Pak Tani nggarap sawah nganggo pacul. Nganggo pacul katrangan piranti. Pak Deku golek iwak nganggo jaring. Nganggo jaring katrangan alat utawa piranti. Simbah adang sego nganggo kukusan. Nganggo kukusan katrangan alat utawa piranti. Jinising katrangan sing nomer 8 yaiku katrangan cacah utawa jumlah. Tuladha, siswa ing sekolahku sak kelas cacahe 32. 32 keterangan cacah. Anggone dodolan njupuk bathi setitik. Setitik katrangan cacah utawa jumlah. Sawahe Pak Tani okeh banget. Okeh banget katrangan cacah utawa jumlah. Para putra, mekaten mau tuladha jinising katrangan. Saiki ngancik materi sak banjure yaiku babagan kagunan basa. Ing materi kagunan basa iki sing badhe kaandharake setunggal kerata basa, kaping kalih rura basa. Sing sepisan kerata basa utawa jarwa dasa yaiku tetembungan sing diudari utawa dipirit nanging dadi mathuk karepe. Tuladha, guru digugu lan ditiru. Garwa sigaraning nyawa. Tandur nata karo mundur. Bapak bab apa-apa pepak. Para putra, saiki ngancik materi sing pungkasan yaiku rura basa utawa basa salah kaprah. Rura basa iku basa sing kleru utawa luput nanging amarga wis asring kagunakake dadi angel dibenerke. Tuladha, nggodhog wedang karepe nggodhog banyu nggo gawe wedang. Adang sego karepe adang beras ben dadi sego. Ngulek sambel karepe ngulek lombok nggo gawe sambel. Para putra, cukup semene piwulangan ing dina iki. Mugia migunani marang kowe kabeh. Tetep semangat anggonmu sinau karben dadi wong kang sukses. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.